Tantinium Channel. Dhandhanggula-Panglipur, Laras Pelog, Pathet 6. Ingkang kamot ing surat alasri, surat ingkang kaping satu stiku ayat cacahe kapisan tegesipun demi waktu utawi wanci mangkono wertini ro wikati ning wektu datan ngemungake asar ajining wektu yakti tanpa upami iwo kongsi tanpa kuno. Dhandhanggula-Panglipur, Laras Pelog, Pathet 6. Ingkang kamot ing surat alasri, surat ingkang kaping satu stiku ayat cacahit kapisan tegesipun demi waktu utawi wanci mangkono wertini ro wikati ning wektu datan ngemungake ke asar ajining wektu yakti tanpa upami iwo kongsi tanpa kuno. Dhandhanggula-Panglipur, Laras Pelog, Pathet 6. Ingkang kamot ing surat alasri,
jahit. Kapisan tak kesipun demi waktu, utawi wanci mangkono wertini rap wikati ning waktu datang ngemungake asar aji ning waktu yakti tanpa upami iwokong si tanpa ku.